supaya diparingi kabeh wae sing kelahiran kene ora kelahiran kene lanang wadon gedhe cilik tuwa nom padha diparing ana panjang yuswa diparingi katentreman diparingi kesehatan diparingi kesarasan diparingi kamulyan Allahumma ibarate ana rezekine keluarga ing desa Watuagung ndodok kemroyok ngajeg gemrecek semasa dalem Gusti Allahumma amin semono uga ya matur nuwun marang panjenenganipun Bapak Muspika sak jajarane sing wis kepareng paring izin minangka anggone ngadani tasakuran ya syukuran ya merti bumi ya kadesa ngono dadi ana wujude ujube dhewe dening maksude padha darane merti bumi ya merti ngaruwi ingkang mapan ana ing desa Watuagung kene kaki Semara Bumi Nyai Semara Bumi Nyai Renges Kyai Renges Nyai Srimpet Kyai Srimpet kang manjing ana ing kiblat papat padha dipertilan kawruhi dina awan mau dina Jemah Wage malam Setu Kliwon supaya disuwun berkah pangestune aja nganti nyandung restu marang keluarga Agung Desa Watuagung keluarga Agung Desa Tagung kene tansah pinaringna tentrem ayem jenjem lan sumengkem ngono sing darane merti bumi kadesa tembung kade karsa telung perkara ya tembung kadereng dedono so sesaji asung dahar ngersa dalem Nyai Danyang Kyai Danyang kaki among Nyai among kaki langkah Nyai langkah ingkang bobak cithak ana ing desa Watuagung kene padha dicaosi dar sak kuasane uga disuwun barokah lan pangestune keluarga agung ing desa Tagung kene tansah pinaringna tentrem tan ana sambikala amin kaping telune sing darane rasulan merti ngaruhi Kanjeng Nabi Rasul nah gandeng aku netepake wajib ayuh padha diperti karuhi para nabi lan para wali sausé diperti dikawuri padha nyuwun berkah lan sawat pandungane ya muga wae keluarga ing desa Watuagung anggone golek pangupa jiwa di papan ngendi wae diparing ana gangsal lancar ora ana sambikala apa-apa semono uga ya aku sakbubare nyuwun melu nyunake berkah pangestu marang keluarga Agung Desa Watuagung sakbubare saka kene paring ana gangsal lancar payu laris tan ana sambikala apa Allahumma amin bungah tanpa upama seneng aku neng kene tenan keluarga Agung ing Desa Watuagung padha nindakake sayek saeka praya angangkat karyaning praja utawa angangkat karyaning desa jalaran ana tetembungan ana desa mawa cara negara mawa tata seneng sing beda agama ora padha sulaya beda panemu ora padha digawe padu nindakake golong gilik sedyaning kayun anggone merti ngaruhi desane tenan kok nek sing mampu ora masalah merti desa nek sing kurang mampu ekonomi rendah dirawi ngadol godhong ngadol kayu buruh tandur buruh matun liang ngadani syukuran liang ngadani merti ngaruhi sing jaga desa rumangsa manggon kepenak turu kepenak ana ing mapan desa Watuagung le tetandurane sawet pinaringan tulus pinaringan wulu wetu sing tikel matikel perlune sesuk pendakton diadani kadesa meneh nanggap dalang Pak Jumari Hadi Junarto oke ning yo aja larang-larang kok ya werna-werna yo mula Kang Soki aku bungah tanpa upama kanca-kanca aja nganti padha plerok-plerokan ya Cak